nggih, tapi pancene semangat nggih reok setia kawan nggih. Para rawuh, panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun nggih selingan nggih saking keluarga besar reok setia kawan angelajengaken tari Happy So Happy nggih sesarengan para wadyabala nggih tari bantengan reok setia kawan sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani medale tari utawi Happy So Happy disukani gending Mama Paradis Mas Arif Dadot yo. Happy So Happy nggih sesarengan para wadyabala nggih tari bantengan nggih wonten Mama Jambrute nggih wonten tari gandrunge nggih ayu-ayu rupane nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Sulin Ibu Sulin sekeluarga nggih. Happy So Happy nyambut gawe bebarengan HM Putra Audio Sound System saking Kedawung Dringu kagunganipun Mas Hafid nggih lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe sesarengan artis video syuting multimedia Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono nggih. Coba Mama Jambrut sesarengan gandrunge maju ke depan dulu dong, dikei goyangan alon-alon. Ayo sing semangat. Yo. Hey. E o e e o e e o e e o e
mama coba bantengane disukani gending nggih jajal dikei gending meduroan mama dikei kerap sape mama dados kerap sabe nggih monggo terus ditumpakno nggih lek sik durung numpak ditumpakno maneh nggih ditambahi sak gending mama niki pamundutan saking kru operator mama niki yatrane 20.000 mama monggo Kak Meti nggih niki kena mama nggih gendinge penak gelang anting ali-ali terus so yo
gelangan ting ali-ali nggih mriku gending ingkang angka 2 teng wontene tari bandengan. Ayo Le, soal iki waktune wis cukup bantenge bali-bali nang panggonane nggih tak kei gendingan Meduroan Sronen Sakti cak karyan dikei Barjabar Madura. Yo. Oh. Awal. Lo. Awal. Ya, awas. Ayo alon, alon le. Kata. Ayo bareng. Ya. Aduh, awas logor. Aduh, awas. Gandrunge logor. Aduh, payah. Aduh, kari siji wis. Hai. Out. Enak, lungguh tok jari arek-arek enak. Yo, duduk enak tok masih bokonge sampai sepet lek ngene iki. Aduh deweni Mas Arsha. Oke, derek dringu nggih, kedawung dringu, suwe ndak tahu petuk, ambek reok setia kawan, saiki kadung kepethuk. Aduh, ono artis metune rodok bengi. Aduh, ayu-ayu rupane, ana sing kuru, ana sing montok, ana sing dhuwur. Sing dhuwur iku model, Bu. Temen iki model. Model di embong kembar kono tapi. Oke, jajal aku tak ngenalno sing paling montok sing Mbah Henol dhisik. Coba maju ke depan sayang. Mas? Iya sayang. Mas Jaka. Ya sini. Enak, lek sing montok penak bokonge rodok jendit memburi. Oke, gendok yang cantik. Iya Mas. Coba derek dringo kini yo, dikei goyangan. Goyangan siji ae ya. Ndak loro. Biasae loro ya loro. Wes ndak usah nemen-nemen. Boleh sing mari suntik ya. Ya, suntik. Suntik KB tapi. Ayo coba bokong. Sayang. Aduh, tepak temen. Meneng kok tak getno mari moro metu nyumping. Metu mari Bang nih. sedina ndak ono metu kok waya jadilan. Saiki waya happy so tak kon metu. Wis tenang mari ini metu. Lek ndak digawakno gegeman mari ini ya. Ya gegemane watu. Iya, iku goyangan bokong, Bu. Enak goyangan bokong. Coba tak kei goyangan sing arep. Sing Maju ke arep? depan. Iya. Ayo.
Yo dine apa iki kok iso ndul-mendul. Lah jenenge mari sontek Mas, mari implan. Berarti sampean mari implan, Iya. Dok. Aduh. Ndak ada sampean sontek nendi? Dek endi sayang? Iku suntike sapi. Aduh. Eblas. Kok tepak temen. Oke, yang cantik, yang mentok. Iya Mas. Coba perkenalkan siapa punya nama. Namaku ta Mas? Iya sayang. Namaku Meti Yuliana Mas. Aduh, sangat cantik. Iya, Mas sayang. Joko. Meti Yuliana. Alamat rumahnya sayang. Tanggung Mas. Tanggung kini. Iya. Lalu pekerjaannya sayang. Biasa Mas nek prai tanggapan ya apa ngono? Nebang Mas. Wis, menawa ibu-ibu kini golek mantu sing kaya iki enak, Bu. Aja Bu aku tuh. Kuat kongkon nebang dek kini wis. Mumpung tebu sik durung kalong iki yo. Iki gawon wis. Oh, oke, langsung kembali ke tempat. Oke Mas. Geter, geter. Ih, joget-get. Ayo coba yang nomor 2 maju ke depan. Barongsai. Salah wis kaku. Ayo. Ya apa barongsai ku? Lah kok ngono barongsai iki? Ayo gaya. Ayo. Yang sempang yang ku ciri. Aduh, ling ling pang yang ku ciro. Yang seng yang depan hong sepan hong leang leong ciri. Iya. Iya. Wah, menawa terima no leang leong yo. Wah, ngadeg. Loh. Hei, ngadeg ngadeg ngadeg. Ngadeg ngadeg ngadeg. Ngadeg ngadeg. Ngadeg. Aduh. Hei, duduk enak iku. Medendeng. Oh, kok tepak temen. Yo, ayo. Aduh kok iso sepatu dicoplok sih Mas. Ben, Ben apa? iki Mas. Iya. Mas yang ngono ndak sabuk nelap. Tutup ono kene Rek. Aduh. Lali Mas aurat ya. Aduh, aurat. Ya. Kok gak gawe celana apa mang? Opo? Aduh. Iya ndak usah ngono. Aduh, Mas Jok. Tenang. Loh. Ah! Aduh, gledek. Yuh. Kok coplok sih, Rek? Lho. Ulah barang. Ngadeg. Wah, nih benion. Oh. Tak usah dipasang wis weruh wong kini. Oke Mas, tak coplok wis rambutku wis. Ya. Wah, wis arep terbongkar aibku wis ngene iki Mas. Terbongkar aib jare ini. Iya. Oh, kok aduh. Aja ngono. Apa Mas? Loro. Oh iya. Oh, boleh iki tepak, Bu. Tepak apa Mas? Tepak yang sing kaku. Apa wong guri? Waduh kaya ngene guri. Iya, kriuk. Ah, kriuk. Oh iya lek keriping. Oh. Aduh. Apa arek kurang sarasan tok? Cemburu. Iya cemburu. Cemburu tanda cinta. Iya. Wah, medenteng. Oh. Aduh sayang. Apa Mas Jaka? Cilik. Iya. Wah. Aduh, cilik temen. Oh, jenenge aku si arek, Mas. Jenenge si arek. Iya, Mas. Arek apa? Arek dabak. Lah kaya sing arek dabek. Iya. Oh, nang golongan. Jenenge sak kilo kurang sakon. Aduh, 1 kilo kurang sakon. Iya. Karena ndak tutuk bobote Iya, udah tutup, Mas. Ah, tutuk endi? Nang telpuk. Oh. Wes, ayo kenal lo, sampai di sini. Namaku Mas. Yo. Nama siang bernama Malam Mas Jaka. Hah? Nama siang bernama Malam Mas Jaka. Budaknya. Wah. Duduk bundat. Ah, sakit Mas, sakit. Sakit aja ngono. Oh iya keliru. Oh, dungaren jalan arek iki rek. Lah apa mau kriuk? Aduh, ya lek cereping kriuk. Iya. Wah, diterusno tadi. Iya. Rinian lah Joko cek ada rumah ini Joko. Oh. Gak kate dak njok iki. Ayo iku apa iki apa sih? Oh, beno coplok. Brodol ke ucus iki rek. Meletos kan hai. Iya Mas. Ya ngono dadi wong wedok iku. Ya Mas. Kelemesen. Mas. Sing rodok kaku Didik. Bos.
kembali ke tempat. Mek ngono tok. Ayo. Lah takoni. Ndak wis. Oh, Apa? iblis iki. Awakmu babone iblis. Nemu dek endi Pak Jaki kaya ngene iki rek? Telpuk, gatel-gatel ya tapuk. Tapun aku, Mas. Tapun aku, Mas. Tapun, Mas. Tapun, Mas. Tapun, Mas. Tapun, Mas. Enak, Mas. Masa ditapuk enak rek? Aduh, payah temen. Ayo, sing nomor 3. Duh. Oh. Hei, setia gawang. Ayo. Oh. Oh. Banyuwangi. Yo. Ya enak. Sing lemes. Hey. Yo, enak. Hey, awas. Hey. Oh. Ayo jogetan yo. Ayo jogetan. Aduh. Bakal digoyang. Enak. Digoyang. Ayo gendingan yo. Ayo gendingan. Hey. Gendingan. Gendeng asli belajar. Terima kasih emasku. Dengarin ndak modern. Iya. Oh, tepak Seksi aku ubung. ya mas. Hah? Seksi. Nemen seksi ini sayang. Coba ngadep. Yung, bokong nih Kres. Mas, mari oleh sumpingan. Mari aku wis Oh, mari. Awakmu dorong. Oh, dorong aku mas. Mari nih munggah depan Ngomong omahe. rame deh pakai kidul. Iya, oleh terus? 1 juta. Oleh 1 jutaan. Ya. Aku ndi kok tak Saiki dini. garing. Nana peparang. Wis tenang marine munggah Ibu depan Inggi. omahe. Mana Bu Inggi kurek? Aku bolomu lah Bu. Ki boloe. Rungokno. Iya mas. Dungaren seksi sampean sayang. Yang ngerti ya mas. Wis tuwuk dipacul-pacul. Tuwuk dipacul. Prei jare. wis paculane. Ayo coba kenalno sapa di jeneng? Aku mas. Iya sayang. Aku Tiara Mas Joko. Tiara sayang. Ya Tiara. Alamat rumahnya. Kulon kene kenapa aku mas. Penggaweanku ngemut. Lah kok ngemut sih? Ngemut bermain pentol. Oh, ngemut. tanggapannya bendino. Oke, kembali ke tempat. Thank you Mas Joko. Ayo. Kok tepak temen? Sing nomor. Mas Joko. Mas. Iya sayang. Mas. Gini. Gimana kabarnya, Mas? Goyang. Ayo goyang, Mas. Goyang. Ayo, Mas. Mosok koyong ini. Jak. Arek iki nemen rek. Jak. Apa? Loh. Oh, bongo iki. Mengsle Jak. Oh, kok iso mengsele barang wong wedok? Apa Mas? Hei, ayo kon. Oh, diuntal Melayu. malang. Ini. Wedi. Ndak kate wedi nyene koyo jerangkong ini. Lo eblas. Oh. Ayo. Apa sih Mas? Apa ae kok melok-melok ae kon iki? Ayo. Oh, mantak kon nggawa marine. Lah mari Wis. nih Mas, Lah diburi iki- ya. Lah iki asli, Bu. Asli Mas. Oh, Bu, model. Iki lah modelnya Mas. Itu model endi Iya, sayang? hah? Model Di endi? Majang iku lho Mas. Sing dik Majang pinggir Iya, endi sayang? melaku iku lho Mas. Dek embong sing endi sayang? Dek embong pinggir wetan iku lho Mas. Embong Pinggir kemari. pasar kulone. Oh. Aduh, yang golong-golongane model. Golonganane model. apa? Iya, golong-golongane wong gendeng iki kok. Oh. Jenenge model eblas. melaku ngene. Ayo kenalan sampe di jeneng. Apa Mas? Jenenge sapa? Senengku ta Mas. Mm-mm. Jenengku Erika Mas. Erika sayang. Iya. Erika opo sayang? Erika tok Mas. Erika tok. Iya. Erika tok. Iya. Temenan sayang. Iya. Aduh. Singkat yo. Singkat nemen. Iya Mas, cedek ae tak dawa-dawa Mas. Omahe ndek ndi? Hah? Omahe. Aku Mas. Iya. Kencang yoso Mas. Kencong yoso. Iya etan kono. Kok kencong yoso Ini sayang? ndak kenceng ndak kerasa. Mak apal-pal deh. Iya kan. Ayo kembali ke tempat. Wes. Wes. Oke.
Ayo, Mbak. Dari situ. Goyang. Goyang, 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 goyang. Hei, awas. Hi, ho, hi, ho, hi. Yo. Goyang, goyang. Dan sing bener pokoknya wis. Hei. Terus. Ih. Obuh. Mosok wong wedok kaya ngono rek. Hei sayang. Mas! Hei. Mas Joko! Lho. Ula apa geret-geret kancani jarine? Aduh. Apa? Tepak. Ya apa sih? Ya apa sih rek? Lho. Lah kok dikono. Aduh, ayo ngadeg. Wah, ni benian. Ayo ngadeg. Yo sik kene maneh aku. Iki kan mul anu ngadeg kok. Oh, ben nyerempet ae. Gini, sing ayu Halo gini. Mas, napa? Wes. Oh, rusak anake wong iki. Duduk anak tiri, Ndra. Anak yang gendeng. Wes Mas Arif. Aduh, suarane garing. Sapa garing? Aku. Padha mbek aku, Mas. Kok iso garing sampean? Padha garingi. Hah? Padha garingi. Apaan sing garing? Ya garing rengginang lho, Mas. Ndak ono sing nyumping ngono. Ya iya. Ojo dodo-dodono ngono. Apa rek arek? Apa ta? Apa ae? Apa? Musim kemarau garing. Delok niki. Lah iki. Iya dipentung. Lah iku digegemno. Oh, apa iku? Waduh. Wah, lek iki tepak lek iki. Loh, paranono kono. Loh, munggah apa? Munggah. Munggah. Aduh. Ih, aduh. Tutup, kena tuku bensin. Ayo, dulure, yo. Celuk dhewe wis dulure celukun. Celuk dulure. Ndak lali sampean yang aku, Bu. Bapak endi, Bu? Bu, lemah teles ya, kuasa sing bales. Aduh, iso temen. Oke. Coba dulure celukun. Apa? Dulure celukun. Mangga dulure, sing badhe nyomping. Terima no amalan menawa. Alhamdulillah. Amale panjenenganipun. Ngawur ae. Oh, wes, ayo genduk sing ayu. Wis Oke, Mas. mari disangoni. Nggih. Coba perkenalkan siapa punya nama. Jenengku, Mas. Iya. Meme, Mas. Meme saya. Meme. Lah kok meme saya? Ya Meme. Meme toh. Meme. Alamat rumahnya saya. Aku. Heeh. Kabuaran, Mas. Lah kok kabuaran sih, Rek? Papaku, Mas. BBL kono. Ndek bebekan iku. Ya iya. Berarti nggenmu. Ya iya. Oh, wis genduk sing ayu. Ya. Kancamu jaluk dene kabeh. Ibu-ibu PKK. Sini saya. Monggo. Coba dikei. Mangono sing jaluk lagu apa Lagu apa? Tambal ban. Ban apa? Basorok. Banci. Setia kawan bergoyang.
bana pecah. Wah ini mesti rezeki dekor. Majedor, majedor, majedor. Yor bana pecah maneh. Itu rezeki tambah lopowe, tambah lopowe, tambah lopowe, tambah lopo. Jajan. Nah, Duk dinteni maneng. Iya. Thank you, Mas. Iya, matur sembah nuwun Mas. Hah? Iya ditambahi kecil-kecil wong disangoni ngono lho. Ayo. Iki Mbak wis nyangoni pisan kalian Mas. Apa jarine? Si kecil mungil. Setia kawan kedawung bergoy. Mas Arja, lihat aku dong. Waktu ku kecil, aku gak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku kira bensin, tak taunya bensin. Waktu ku tolong, aku gak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol, ku kira botol, tak taunya pistol. Tembak-tembak, dor dor dor. Tembak-tembak, dor dor dor. Tembak-tembak, dor dor dor. Tembak-tembak, dor. Hey. Aku tak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku kira pensil, tak taunya pentil. Waktu ku tolol, aku tak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol, ku kira botol, tak taunya pistol. Tembak-tembak, dar dar dar. Tembak-tembak, dar dar dar. Tembak-tembak, dar dar dar. Tembak-tembak, dor. Thank you Mas Arif. Oke, thank you gendukku sing ayu-ayu. Ayo Duk, soale waktune wis cukup, Dik Buri si ono sing kate nyambut gawe genduk. Bali-bali nang panggonane. Yo! So happy, nggih selingan saking keluarga besar Yok Setia Kawan saking Dusun Kali PP Bapak Jai Oye. Nggih para rawuh panjenengan kula tur mirsani pagelaran saklajengipun nggih seneng-senengane adik cilik-cilik angelajengaken tari rampak barong Samboyo Setia Kawan nggih sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani yo. Saksi arsa
Suaranipun lerom ya Ya. Hoi hoi oh ya hey oh awal yeay ayo bang la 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 Ya, ya, oh. Ayo deh. Oh. Yeay, awas. Ayo le, out ya, hey, la la la, oh. Yo. Hey, awas. Ya. Awas deh. Yo. Tutun masa layong ger. Ya, hey, la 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 out. Awas. Yeay. Sia, ayo ger ngetop mari ger. Awas. Yeay. Out. Masih bersama Setia Kawan original. Ayo ger. Ayo yo. Satrio Lembu. Hey. Ayo le, awas. Yeay. Yo. Tutun no solayo ger. Yeay, yeay, ya. Iya melintir-lintir yo ger. Awas. Iya. Yeay. Yo! Awas. Iya le, out. Ayo ger. Yeay, awas. Ceritane Hey! wayang Jawi
arani nyolong sinto anoman cancut tumandang Awas ger. engko wis dadi awu obong gedhe jroning praja yo Masih bersama setia kawan original dan juga ada Satrio Lembu Yongger sing duwe kawasan Kedawung Kaon. Yeay! Yeay! Awas tutun salah Yongger. Ayo le, simbar kru out. Yeay! Awas ger. Iya, out out. Yo! Yeay! Yeay! Hey! Hey! Sepi durung bisa nendra kagodha mring wayang angreridu ati kawitane mung sembrono njurku lino rangira ing pakalu wekti tresno nanging joti bali aku dhewe kang ngawahi nandang brata kadung lara sambat-sambat sapa Yo! Ayo le, awas. Yo! yo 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 Iya. Yo! Iya. Awas. Manut topo-popo Yongger. Yo!
Os. Hey. Ya. Hey. Yeay. Awas. Iki lho, Ger. Iki lho barangi. Iya, iki lho Mbak Jesia. Ayo le tutun no solayo, Ger. Yo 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 Iya. yo yo. Yeay. Muter muter Awas. muter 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 muter. Boyokmu, Ger. Hoi, ayo terus nih, ayo nih. Yo. Ayo nak pijet kesuk nih. Yo. Awas. Yeay, out iya. Awas, Ger. Iku lho popomu, Ger. Yeay, awas. Out. Yeay. Ayo le. Alo la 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 la. Au. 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 Ya. Oi. Oi. La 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 la. Eh. Oh oh eh. Oh eh. Oh oh eh. Oh eh. Oh oh eh.
Oh yo, awas ger, alon-alon ger. Ya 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 ya. Tari rampak barong samboyo setiakawan nggih akeh cacahe nggih nemaceme sampun santeng dalemipun Bapak Sulin Ibu Sulin sekeluarga nggih tari rampak barong samboyo setiakawan nyambut gawe bebarengan HM Putra Audio Sound System sih saking kedawung dringu kagunganipun Mas Hafid nggih lan ugi mboten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting Mas Eko Uke saking Dawan Lor Sukodono. Ele rampake ditata sing apik njajal kemantene digoleki menawa durung turu ya nak ya dijejerno ning pinggire tari rampak barong samboyo setiakawan nggih kalian disukani gending-gending mama disukani gending anyaran mama dikai kusuma ning ati tetos.
sumaning ati nggih nggih menika gending ingkang angka 1 tawi gending telahir teng wontene tari rampak barong samboyo setia kawan eling rampake ditata maning bali-bali nang panggonane ndang diganti tari seripi sekar jadilan yo iya huyo oh yeah iya ya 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 makaten para rawuh panjenengan sampun